selang iki sik di oh ini ora tambah ban iki pres ban toh. Yo dikancani Mbak Puspa Lica. Ayo bantu bus. Nggih. Mbak Tri Hastuti, Mbak Munasiro. Ayo. Ayo iki wah jan wis. Aku tuh cici dadaku tambah gede. Ben anu menonjol awakmu. Maksud lo? Lho, awakmu iki lho, karo jeneng kadang kita jajan Aku mah. rasa ditonjol-tonjol wis menonjol. Oh iso. Kepinterane luwih ditimbang liyane. Oh iya, merantau saka Jogja diatur ini. Pak Degare kudu kuwi to mesti sing menonjol. Nah, waktu ini mongso ya alhamdulillah. Gone ingin ki ya ngomong wae ngono. Ora wajan. Sing dene ya Allah wahyu kabeh. Sendiri sapa? Ya. Romoku ya ono. Yo gampang kuwi. Oh ya Allah Allah. Kemarin minyak ya Allah. Nggih. Aduh, iki wis jumeneng kabeh iki, Bayu sing ayu iki. Saking mriki niku Mbak Dian Munasiro niki. Bagian Nasro tadi yuk sayang. Madiun, Mas Madiun Jawa Timur. Madiun. Nggih. Si jajaknya kakek Jawa Timur lho. Oh, tenang. Sing ini. Kowe jenengmu sapa? Okfa, Pak. Hah? Okfa, Pak Di. Sapa? Okfa. Apa kerja omongan hidupku rumah. Tadi apa? Kula aslinipun Wonogiri. Wonogiri, terus? Tapi besar di Sidoarjo, Surabaya. Ini Wonogiri ini bisa di Sidoarjo. Terus sekarang dimakan orang di Solo. Oh iya toh? Oh, terus ya? Dereng. Iya, dimakan wong Solo. Terus saya mangan bareng karo kanca-kancane cah Solo ngono lho. Oh, kalau ibu ora padha. Ya, kowe nang iki ada opa. Nggih. Aku Asa coba beli. aku ditakoni Pak Degen kayak kancane. Ora sak ngono itu tak takoni. Iya tapi yang cepet aku nek suwe-suwe Aku mah. malah gila. Ayo aku sih gila apa ya men mampir nggon aku tak kaya entung ya dipangan lho. Sampeyan rasa munafik, wis kaji biar ro kaji ora apa kaya aku karo aku. Lu kayak itu toh. Heeh. Terus piye kare? Zaman ro kaji kan sering mampir tenggen kula Pak ya bareng saking kaji kemelinti. Aku kok gila gitu. Sampeyan wong ya ora karo ngono kuwi. Mengaku, ayo mengaku. Pirang itu aja dibuka tempatmu. Loh, orang apa biar mereka tahu bahwa Pak Degara ini seperti apa. Harus begitu. Loh, aku nampak tugas moni golok sih hati-hati. Loh, kenapa Pak Taslim iya lho? Sama-sama. Ora apa ya hubungan tahu kabeh. Apa enak ayo, kata-kata kembul bujono kira-kira. Wong kabeh mampir iki dolan aja negatif. Tapi saya tahu Pak De, pas sampeyan tenggen kula nika enten sing ketinggalan. Apa? Kaos kaki sesisih. Kira diwaca tulisane genah yo ngono. Kok blabane Pak Yoyo toh? Lha memang ae bareng kok Mas Kaya kok asal kok dhewe kan Tidak mengakui. Nah, kemudian. Suci suci. Lah ya sebuti suci. Biyen. Jebule Pak Derek sing ngono to. Lembek. Andek nopo karo aku kok lipat-lipat sebulane nang wis karo iki barang. Aku ya keloro-loro aku terus terang kono ben pas medun. Ya terus sampe tak nduwi lho, Dik. Lho lah aku malah dibeli. Betul kabeh. Ini tuti lari nyawi dari Jawa Timur. Kowe ngerti deh. Beli sapa? Yogyo Timur kowe. Kok ya sing timur? Ya bisa pulang. Oh, pulang lah yang ini pulang terus diputar dari timur. Gitu. Lho pokoknya Yogyo. Ya, Yogyo. Ini kampung Sedaya Nggih. ini penyanyi presidennya Mas Yoyo iki lan sing buang. Nggih, pangestuwe Pak Gareng. Mergo dibuang yen nang ketemu wong-wong kuwi kok. Pak Wah, itu sapa-sapa. Pak De, niku diguang mboten purun, balik mulai diguang balik. Kok anggar dipecah, Sama diguang nang mulai.
presiden anyaran cuma digareng. Presiden anyaran datar langsung diantemi siden-siden dia. Langkai dulu bangke itu ngono. Aku ora jeneng mergono kowe, ora nolong mergono kowe ora. Terus? Yen kowe iki pencetak sinden bintang tamu ya awakmu. Ayo. Sinden kuwi dadi bintang tamu pakirane dalam sapa wae. Iki tingkatane bintang tamu. Sing kuwi bintang 7 iki mergo mlebu. Lho, sampeyan bareng minta lah ukur sinden madang Kuwi apa ngomong apa Ki? ukur sinden. Wah angel lagi ini. Kalau pun mergo aku kelak. Ya, pamundhute diaturake tambal ban saking Pak Marsono. Nadyanto menika jadul ning lagi ngetran lagi. Ugi maturaken dumateng warga masyarakat wates njenengan ngaki insyaallah kula sak kanca Madangkara sowan benjang tanggal 17 Mei wonten wates. Aku kosong kuwi. Heeh, iya. Aku kosong. Langsung istirahat, awalnya giliran ya sepuh. Ngomong malah istirahat. Tambal ban oke, yuk kenyos. Ayo Ren.
Awas ya. Awas niki, mula diarani lagu jadul.